So, apa sing ketulen aku iki? Cuk. Kenapa kan? Lah pokoke ngtangri nang kono iku. Iki lho, manen apel. Kake to sampean. Jasmu kotak. Kotak. Aduh, dulaan. Iki lho wit keres, duduk wit apel. Lho. Iki ngono panen apel, go. Lonik lho tuh keres. Oh, pusing men. Lonik lho, apel iki lho. Lho, cak. Iya, ana apel iki temenan. Padahal iki wit keres lho. Wes mbolah, gak ngurusi awakmu aku. Tinggal ngopi ya. 1234, 1235. Piro iki, Mas? Yo. Di sini. Yo, kopi yo. Kopi apa, Go? Ya wes. Wong kok wis karo awan panas. Iya, kok. Tekan ndi iki, Mbak? Iki lho, kok tekan ngecor. Ngecor cocok di tonggo ini. Lah apa cocok tonggo, Mbak? Cer iki. Lamis aku mego. Lamis saplon sandal. Oh, nek sampai iki. Kayak muka cocok di wong. Oh, mantap ya. Langsung cem ngono. Yuk, kopi yuk. Aku wis nanya. Loh, loh. Hehehe. Nang diare iki mang yo. Yo, kan ora ngono yo. Ora mung ilang. Iki kok kopi ne. Kok kaget ya, yuk Riko iki. Merbak sekolah. Yo wis, pira kopi ne? Sekolah iki. Sik, ponce. Biasa lah perempuan santun aja. Eh, yuk, aku kok bunyi. Kok bunyi kapan? Ini eling deh. Ya, bunyi bunyi kayak ya sih kok kayak kamu untuk setuju silang silang apa ini kok tak panjat dengan kopi ya kok kayak aneh ini kok pening ya kok ambulnya saya anyep ini. Apa kau nak ini tu? Itu mang, mari melah melaku ya. Pas nang dalan aku kata duwe warna biru. Karena aku tak joko, aku tolak tolak kat maling tu. Dadak dikerjain nambe arek sing ngono tompeli ku mang. Arek hilang ini mang. Ngageti kok muro-muro jombol. Kecot ya arek. Lah yuk. Samane nyame iki kok sik ojo kecot. Iki lho kok sampean kliru ya. Nek wong wis tuwa iku bakal mati. Lek wis mati gak kok dino gak kok duwe, gowe opo, gak gowo opo-opo. Sing penting kene ngopi karo kok antuk iku wis mantep kok. Cuma sik. Cuma sik kok, cuma lho. Ya ngono urung kono nek ngomong iku kok. Lho, lho. Kopi gue man. Lapa bel langgini bel. Duh. Napa niki? Soteng ke YouTube. Ning gini kemang kula dikon rerek. Soteng. Wes mrek kaya apa? Oh ya wes, ojo lali subrep ya. Channel Boge ya. Kondang gendeng ya lali subrep. Like and share. Siapa iki? Ngerok. Lu. Halo niki, Mas. Hah? Niki acara napa niki? Jawane mengge film iki, Le. Nggih. Heeh, nggih film, nggih YouTube lho. Saiki lak konsum sih, nggak film kayak YouTube mana itu ya? Nggih.
esok viral kok nanti PTP ngene lho ya. Nggih. Okay. Terus kanca-kanca ya. Celali ya. Tekan subscribe ya. Nek wong Indonesia subscribe ya. Subscribe, like, share, loncengnya klunding. Iku tekanan pisan ya, cek tambah rame ya, oke? Oke, oke, oke. Suwun ya. Siap. Saya ono iki juk kantel iku. Napa ngajar napa nih, Mas? Pokoknya jalan lali subscribe tok wis cukup gratis rek, gak bayar subscribe ku. Takon ta Mas aja sih. Eh, share pisan yo jalan lali yo. Share, ya, mantap. Eser. Buki channel Like, comment. Kucurakan mama apa? Rek pegel guyu aku gak mak pegel apa-apa aku. Guyu gara-gara iki yo. Gara-gara YouTube memang yo. Ya, wis pokoke seneng ning iku. Deloken sing temenan. Nek gak guyu gak gendeng. Gak gendeng. Ya. Ayo. Budal shooting guys, belajar. Oh, ini budal. Halo, ini siapa ya? Ini di channel siapa ya? Ini saya. Ini bukan saya. Ini Yu Ica. Itu Yu Siti. Kok kaget? Pusingnya nanti deh. Action. Lihat bapak, lihat bapak. Jalan. Wis, Bun. Siap. 1 2 3, jalan. Jalan. Agak cepet, Dik. Agak cepet, Amak, agak cepet jalannya, Dik. Cepat. 2 1 Dik. Jalan, Dik. Jalan, Dik. Cepet. Cepet, Dek. Sini, Dek. Cepet. Action. Ayo. Cepet, Dek. Cepet. Loh, kok bantar, Dek? Kenapa, Dek? Jangan lihat kamera. Lihat atas, depan. Kelagi, Zar. Lah depan ya, lihat sini ya. Lihat sini. Pak, jangan lihat. Apa, Mas? 3 2 1 aja. Cepat. Mohon beriki. 1 2 Ya, 1 2 3 ya. Ayo. Jalan. Ya. Mau apa? Sebentar, Pak. Oke. Ayo, go ya. Ini ya, ayo. Ayo ta, jare ini mau melok syuting, hai teman-teman. Hai teman-teman. Bapak, jalan. Enggak apa. 2 3. Eh, Dek, jalan, Dek. Ya, depan. Eh, Dek. Jalannya 3 2 1 ayo, Dek. Jalan, Dek. Cepet, jalan agak cepet. Senyum enggak tadi senyum. Jalan cepet. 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 Tiga. Adik. Cepet. Okay. 3 2 1 ayo, Dek. Lu kebantaran, Dek. Niki nasar dulu. Terus pengen breaking gin. Jalan. Yo, let. Sapiro. Kowe. Ah, Mas. Panen apel. Nenteng cincin. Apa nih, Pak? Nah, iki lho. Gawe apel. Apel temenan kok gawe apel.
apel rasa keres. Iya, apel rasa. Lagi ngapain, Dek? Lagi ngapain? Action. Tadi aku kemarin lah. Aduh. Warnanya bulat. Soalnya ada sih. Warnanya bulat. Enggak mau sing titik ae. Ini. Tuh Mas, balik ini, Mas. Kan enggak ngomong pas iki. Ngomong. Iya, anu engkok di tutno ae. Ini namanya Cici. Tuh. Aku ndelok ngomong. Nggih. Yuk. Kan kok nyambung enggak? Mboten, nggih kan mrek kok ngoten niku. Paling iki lho wat kowe tak. Kat. Ya lagi. Iki lho kok panen apel. Tolong kok rek, kayak tolong kok. Lah apa menek-menek iku? Hah? Kuwi ta sapa di menek iku? Iki apel, apel. Eh, sikile tangan si jine nang kene. Si jine mudono ndek kene. Lah, ngono tangane ndek kene. Sikile si jine dono. Ora nang sikile dono dhisik. Ndak sik kari. Kriwune rek. Iki sing tangan si jine. Iki pesen. Entong. Action. Kon ngomong apa sih? Action. Lu yes, nah. Ayo. Action. Yeri yo ku, rekon nang kancamu ngomong iku. Loh, lu. Sik bali mana? And action. Loh, loh. Kamera rolling and action. Loh, loh. Kan kado wani wani aku sampe. Kado metu kono asli kono lho Mas Isa. Tutuk ini tak pasin gitu tapi balik. Kamera rolling and action. And ndelok sama Mas Afif. Eh Mas Afif men. Kamera rolling. Ya siapa? And action.